sembarang ya dipecahi bapak kabeh. Kendi ompreng wajan. Wali ada banyu kuwi dibanting kabeh lho. Ra iso masak. Karepe iki piye pakmu iki? Pak, kaget aku, Pak. Ora ngono lho Pakne. Lho nek teko-teko kok nesu iki lho karepmu iki piye? Arep mobil ana banyu kedene kono. Lho, mbok. Mau pira mbok iseni to, Nduk? Wedok sini mau wetan. Ya ngono ning aja nesu, Pak. Dapat mo. Metani tuwa ben ra gatel, Pak. Tuwa apa? Tumo rambut. Wong wetan iki lho tanggane, baru tanggane rebuk keluargane maju bojo. Pakne iki ku aja kereng-kereng karo anakmu wedok to. Wedok ra nyuwargakno wong lanang. Wong tuwa lanang. Aku udah anaknya rugi. Kok rugi, Pak? Wong dia anak wedok ayu ku padha karo ndek selepan kelumbon. Kok iso? Iya, mergo tipe wong sugih. Nek kowe ora, milih wong pelarat dan bulan jaga. Nyetak kene. Pun jodone apa? Jodoh. Piye-piye iki anakmu seneng ya, Pak. Wong lanang ganteng ora margi. Wong nopeng. Elek anak bandane akeh margi. Dapur jodone Kang Nduk, Pak. Ya wong anakmu iki Ya Pak, aku cai kabeh. anakmu iki seneng. Seneng nek seneng. Aja ngono lho, sing sabar kok nak mantumu untuk gawean ya ora ngene iki kahanan. Wong tuwa ate gegere bungkuk. Ngarit, ngarno wedhus. Yo tak Wedhuse kok ewangi ngono. didol, go nyekek. Yo sampean ra Matem kare. sapa? Matem apa? Ayo bojomu apa? Kang Nduk. Mantumu dak ndoho to. Ayo ngapa biyane? Alon iki kok pengen. Rumahine kok gawean. Ono gawean kok, Pak. Beras tak singgalun gepok. Lho, kok iki ana Pak Le? Lah karo kliwat. Ora iso kliwat. Lah nek karo anakmu ngeleh piye mangan? Kalau bedingane bojone cilik ya anakku. Nek tuwa to gua awake. Kowe ono sing tanggung dhewe. Ngerti ra? Aja nyek. Pak. Wis barang ratok mangan. Lho, aku bojomu ra entuk mangan. Bojone aku buta aku ra buta. Lho wong lanang kok ngono iki. Kok nak sampean ngeloni simbok, Pak? Ora takai kelon kowe nak. Piye? Ora takai kelon. Ngeloni simbok. Ora takai kelon nak. Aku lagi lali bokmu. Lali bokmu nek ngelali gedebok. Lho. Lah kok iso? Kan terus awake akeh lho kok. Madakna aku gitu. Akeh lho, aku akeh. Lah. Syukurlah. Lho, Pak. Pakmu iki lho kebangetan lho. Sibuk dipadak karo gedebok. Jare adem, Mbok, nang ngeloni simbok. Bapak iki pancen omongane wis ngono kuwi, Mbok. Yo engkau lamun ra digatekke wong krungu. Ora dipikir. Ora dipikir. Meneh. Yo, ngene aku nyebut ngono iki piye lho yo. Ayo mbiyen nombok, Mbok. Rumah aku dia nyebang seulang-ulangan. Ulang-ulangan apa blas lho. Iya ngono. Ngono sing kok gelem iku lho. Lurun. Monggo. Lho, bojomu. Sinten niku? Mula. Kula sinten? Kula nuwun. Kang Nduk. Ini lho, Kang. Karo kakak lali. Ora lali. Suarane pangling. Kang. Katokmu anyar, Kang. Kayak katoke Jin dan Jun. Oh, ya. Ini mau rembukan apa to sih? Kang. Sakemane aku ki ya susah. Ini mergo sampean teko dek ana lucune dadi guyu. Urip ning donya kuwi mung sepisan. Iya, Kang. Ibarate mampir ngombe ora usah susah, aja digawe sedih. Ya ta. Sapa wonge sing ra susah, Kang? Bapak ngamuk terus. Bapak ngamuk, Nesu terus. nesu. Ngamuke piye, nesune piye? Ngono sampean ora pecus nyambut gawe. Aku diundha mono bapak, Iya. jare ora becus nyambut gawe. Iya, Kang. Tenan. Iya, Le. Diundha mono tenan. Oh, Le. Aku ora iso mbut gawe. Iya, Le. Anjen iya. Kang, Sama terus. piye to kok malah ancen yo? Pancene aku durung entuk gawean sih. Ning jeneng menungso kuwi aja mupus diwenangake budidaya mbok menawa durung entuk dalane. Engko nek wis ketemu dalane ora ya kepenak dhewe ya. Bojomu Kang. bener, Nduk. Mau aku arep liwet bae
Berase digana Pak Amu le. Kowe arep liwet ora entuk. Ora entuk tinggahno karo Pak Amu berase. Berase digano bapak. Iya, Lho ora durung klebon apa. biasa. Durung sarapan. Biasa. Monggo iki wis wayahe mangan. Heeh. Wah, yo ngeleh nek ngono. Yo ngeles tenan no, Kak. Wis aja kuwatir, nek perkara mangan ora ketang sethithik aku mau entuk. Mergo ana rejeki sithik aja ditampik. Iya, Kak. Ya. Kuwi lho buntelan ning gone teken kuwi jupuk. Apa Kuwi iku le? ana buntelan sego sethithik. Lah entuk sego kondi le ke mau. Undangan gone Mbah Slamet. Undangan. Ana wong manganan, Mbah Slamet. hujan. Mergo dheweke wis kasembadan iki mau manganan gone Mbah Slamet. Terus kowe undangan Mbah Slamet sego sian. iku. Iki mau tak buntelno ora ketang sethithik, mbok menawa migunani. Matur nuwun ya, Kak. Lho, saya ana ndoke wis ya. Kowe apa le? Lawe ndok glundung. Glundung. Ya ta? Iya, Kak. Iki persis lho, Se. Terus apa le? Persis. Persis dokem ora? Ndok loro iki mek siji kok, Se. Iki sekali tak cekno sik, Se. Iya, Kak. Ya. Tok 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 tok. Sok mencang tok. Iki ndok godhog jenenge. Iya, Kak. Iki malah nek digodhog setengah Ora ana mateng. iwake blas yo Kang kondangan. Lah iki mau manku ndok kok. Manu mek ndok sicak mel iku. Tahu, rongkong itu balung-balung tok tak tinggal deh. Sing gampang ndoke tak gowo. Kak, Eh, minum. tak jajali sik kok iso. Tak jajali sik, Mbok. Sampeyan aja jelak, Pak, Mbok. Ya aku taruh rasane sithik. Tak jajale enak ta orane. Ngono lho. Mbok. Bisa, Mas. Apa? Ini iki kelapa. Yo nyangoni mantu. Kowe robok karo mantumu. Karo apa karo mantu karo. Oh, ngerti ya. Kowe pengen jemeni karo mantumu. Ape mantu nek Aku nyupa yo. Pak, Apa tulung sak ya. Pak. Gendut sangutang Jawa, Pak. Apa kok? aku mantu. Lah iki lho kok. Mun, Mbok. Mboten usah disangoni duit lan bondo. Kula nyuwun sanget donga mawon. Tungak-tungak oleh ben kasih yo. Iya, Se. Ana yo, Dok. Pak. Dari mana? Mas Tune kok. Iya, Se. Kak, Masukin. Kak, Kandung. Halo, bojomu kasih. Kakek sama. Kandung, Pak. Sakne, Pak. Sesuk ning pasar gabus. Apa? Jojo. Go apa? Tuku jual pasar. Kok tuku jajah pasar go? Jembandai anak dadi rondo. Oh dadi rondo wong bojone mau nyambut gawe dadi rondo. Tak pegang tak bulan Wong tuwa kok ngono sampean kebangetan kok, Pak. Bener. Apa sing perlu? Kok entuk kalung sampean gowo Lah dhewe. piye, Pak? Ngene nduk. Yo, Mbok. Bola matane, Mbok. Matane nduk kaya matane Pak. Matamu dhewe kono. Yo omong kok gatel kuping kakek ale. Tapi ya, Pak ya. Jos, Sos nduk. regane ora sebae. Dari piro, Pak? 37 juta. Loh, Mas larang kok nduk. 1 juta. Ayo nduk nganggo iku pantes wis e. Sis yo. Persis Kaya Sarini. seni Jakarta ya, Pak. Apa kado-adoh iki? Lho artis kok, Pak. Sarini gebang. Ah, Bapak. Lho Sarini gebang yo sugih to ayu. Ayo, Pak. Ya wis ah. Nah, Pak. Seneng aku. Seneng. Ben ngerti. Ya, Pak. Rene kowe gelem nganggo kalunge. Kowe kudu gelem ladeni. Artinya
Sapa, Aku Pak? sing kalau Kok sembrono? Juragan Wongso. Eh, Juragan Wongso. aku kok. Lho iki piye? Oh, anake wong edian. Nek ngono kuwi sing edan. Lah apa Pak. nek edan? Lah iya, masih anake sapa? Anakku, Lah ki mau muni piye? anake wong Lah edan. iya masih anakmu yen ngono. Kowe iki ya edan kok Aku Pak Ali. edan. Ora. Rada oplat. Bener. Wis ngandani anakmu. Apa? Ora sudi. Lah, bandhet, Ora wong buta, kuwi. ora Wong buta. Wong wedok dijak sugih jak kepenak aja mong ngene. Oh, lho bosen urip. Arun, Monggo. Sinten niku? Kula sinten? kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Sewengi yo ngene terus. Kula nuwun. Sing di omah ning ndi wonge sing di omah? Sing di omah ning ndi wonge sing di omah? Lah iki apa jebule? Kowe paing. Lali iki dina apa, Ing? Dina Selasa Wayahe lah po. bayar alahan. Lah iya kok ora bayar anak-anak ayo. Kowe tau mangan bothok benduk, Derek, oseng-oseng arit, derek. kok ora gelem nyalu utang. Nek sambel goreng linggis pon. Rono wae. Wajibe wong utang kudu Semoyo. Ya. Saiki wayahe nyarutang wis 3 sasi ora mbayar anak-anak. kula utang sampean niku ora tak nggih seneng ati. Hah? Nggih nyenengke anak wedok. Mbok nggo nyeneng anak wedok? Nggih, Mbok nggo tuku apa? utang. Mbok nggo tuku kalung? Nggih, 37 juta. nggih. Mbok nggo tuku kalung? Nggih. Lho kok kowe ora omong karo aku nek anak wedok? Malah anak kula super ayu. Wedok Mboten jek. ayu. Ayu. Paling kaya biaru talane kan ejo. Ayo ngono kok ora kowe ora omong-omong to, Jenenge Pak. Sumarse. Jenenge sapa? Sumarse. Apike. Ayune sak ligar jagat. Ayune sak ligar jagat. Jagat disigar. Iya. Kanggo wong kinten Subriya. Kok apal kowe? Jane njaluk Sing separo kanggo anak kula dhewe. rambute piye? Kembang bako. Kulite, Kuling nemu biring. lah alise. Mungkin nggih nanggal sepisan. Ayu nek ngono. Lambene manggis karma. Enak nek ngono. Eseme nguji. Walah ngono kok kowe ora omong to, Pipine kaya ageng-ageng. Empuk nak ngono. Gula. Apane? Susune. Susune piye? Seneng aku. Ora omong Kalau mau-mau. sampean nggih Anakmu mbok weno aku, kowe tak weki dhuwit. Loh, dhuwit iki dhuwit tak tambahi utang lunas. Waton anakmu marse mbok wehno aku. Iki dhuwit, dhuwit kabeh iki. Alah, tiba ora apa-apa dhuwite wong sugih kok. Jupui ora apa-apa. Dhuwit ning omah isih akeh sing lembaran. Mocokno wong gunting dhuwit. 7 dina 7 bengi urung paring paing. Jupui ora apa-apa. Sitok. Iku sitok ilange 2 dina. Duit iki tambane. Nah. 5 juta. 20 juta. Pak kabeh cacahe 185 juta. penduduk Indonesia. Bisa ketemu anakmu? Mengki dalu Mengko bengi jam 12. jam 12 Anak kula iki kelawan semengen di sawang kongko isin. isin. Oke. Ya. Gawene terseneng dhewe. Iya. Niku mungkin gawe kula kei cara. Carane piye? Tok tok tok. Sampeyan muni tir. Muni niku mungkin jawab. Jawabe piye? Tur. Angger tur mesti anakmu. Anak kula. Jam 12 bengi teko omahmu notok karo ning Gebyok ngarep. gebyok ngarep Tok tok tok
tok tok. Aku muni tir. Mengko anak wedok lo jawab tur. Ngono. Tenan ya. Jam 12 bengi anakmu kandhani duwit entekno kabeh. Angger usum ngene iki duwit ra kaprah tak omongi. Wis. Ya, Mungkin nek bang Suno lutak. aja lali. Anakmu kandhani jam 12 bengi tok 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 aku muni tir. Anakmu tur. Wis tak jamu. Aja lali. Boten. Oke. Lu golek dhewe kepenak ngene, bakal dimantu juragan wongso. Aja rentenir alah anak wedok mencuwe didol. Dimantu melarat ya. Yen perlu wong iki karo kilo, padha pae ngadol anak wedok. Sepak juga. Lho, Ya, Pak. Kenapa, Pak? Kula mau kalung lho, Pak. rasa kalong. Nggih. Loh, Pak. Wow. Duwe akeh ngene, Pak. Dituku gelang, Ini dituku rok, gitu gelang sikil ya, Pak. ya sembarang pokoknya. Arep nggo tuku motor. Motor Tornado. Alah, kowe tak tuku lo sergo larang. Apa, Pak? Pajero. Lah, Pak larang iku, Pak. Nek aku Larangan. sapa wonge? Oh, Pak. Diterake. Oh, Pajero. Pajero, Pak. Mobil sing iku, Pak, ditupaki nyus. Ora. Lah kok ora? Patok jejer loro. Pak. Nak patok ora kanggoku, Pak. Kanggo sapa? Kanggo sampean. Aku ora iso mati. Lah kok iso? Wayangku makan kenter gek ngenane. Menik mang tak temu apa? Wis tak wae. Pak. Nuti bapak. Anu kowe apa kowe anu bapak? Nak aku lho. Anut piye no, Pak? Nek kowe anu bapak, swarga ngono. Nak anut piye, nak ora piye? Nek kowe anu aku kudu gelem dadi bojone wongso. Juragan Wongso. Iya. Sing wong etok wis iku, Pak. Iya sing dicakar rentenir. Rentenir. Nek ora gelem tak racun kowe ben bokol. Racun. Sego pecel jenak. Lah ya kan gelem ora. Aku nak mau. Swargane wong tuwa iki nek perintah anak man. Wis, Pak. Ora usah mikir lho anu do. Yang do dak mesake, Pak. Alah ben luru wong liya. Iya, Pak. Jam 12. Apa, Pak? Juragane teko. Terus Tok awak tok meni dene ngomuni. ngono. Kok wangsuli. Aku mangsuli piye, Pak? Tur. Angger juraga wongso teko muni tir, aku muni tur. Iya, Pak. Ya wis, Pak, iya. Ya wis, Pak, wis bobote ra apa-apa. Nen Pak aku moto duwiten. Ora motor duwiten aku iki. Lah, apa, Pak? Mata uang. Padha ae. Kurang ajar. Iya, padha ae. Iya. Hah? Iya, Pak. Tak dhisik. Iya, Pak. Aku iki Nggih. Juragan wongso. Juragan Pak loro. Lha pemenang kok loro limo tak weki. Nah iya aja kuwatir. Wis nek ngono aku tak persiapan. Apa nek kamar. Oh